Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng rawuh nanggone Cak Kartolo Channel. Ki arepe ngobrol karo Cak Kartolo dan ning dini jarine arepe ngedol omah. Ya perkara lho. Itu takut sing asli ya, Cok. Aku maca nanggone iklan-iklan iku lho. Rumah Cak Kartolo dijual. Lah iki tak takokno, sapa ngerti ku hoax. Nah, ditakut no langsung. Langsung. Cak Kartolo nang kene. Lah sing dodol mah meneng. Lah gak ditakut. Napa bener niki Om Er didol niki? Sampeun tak jare sinten? Sampeun ngoten lho temenan sampeun kok. Kandang. Nggih lho. Aku tuh ndredeg are. Aku ndredeg kok. Yo salah kedah undang-undang ITE. Undang-undang ITE. Iya, kedah ITE. Berarti Bade di sade, temen nih bade di sade. Nggih, kula sade, cuma omahe niki. Oh, yen iki ngono. Oh, jenengan kan ngono ta. Omahe niki. Ning dini. Nggih, ning dini. Kak senior, kak senior padha. Tapi men sing bangun nggih wong loro niki. Cuma oh. Tanah yang orang tua lah kula sing bangun kali niki. Oh, ngoten nah, dibangun. Dadi sak meter niki. Luas luasnya 440 meter lantai 2. Oh, 440 meter. Tapi dua rumah. Oh, dua rumah niki nggih. Nggih. 12-14 omahe. Ukuran 440 meter. Sedoyo. Sertifikat. Sertifikat dadi siji. Sertifikat dadi siji. Nggih. Sing bisa tinggi bareng. Ya bareng, nanti kalau dol prodolan sing dituku lawangnya ambil Pak Gredo. Kalau aku terus-terus salah coba, tak turun-turun. Ah, tapi sing tuku, kok pinter ya? Aku rencana tuh gagangnya lawang cok. Iya. Itu kunci nih cok. Bisa ngomong dulu, gagang lawangnya Cak Kartolo. Rumahnya Cak Kartolo. Oh, gini-gini, ini pada di sate. Kira-kira gini pinter. Biar ditawar pira sih, Dik? Mun ditawar 6 biyen. Oh, sak derenge pandemi. Sak derenge pandemi 6. Nah, ini kan harga pandemi 10. Aku ono 5,9 M. Tambahno sak M kok. 5 kok. Tak utero sik sak M cek iso oleh 7 M. Oh, loro iki. Benen apa lek sampean anu kula gak kentok cuma kula melok sampean. Tambah cerulek mungkin lu kalah bocor. Nggih, kan jane ngoten nggih abot nggih ngedol iku. Eman nggih sak jane nggih. Eman. Tapi kula niki kali abah niki ajeng nata putu. Oh. Ngoten ceritane. Ditoto ditoto. Nggih, ditoto kula baresno nggih. Jane kula putu. Jadi si Ongko. Oh, tadi ngoten nggih rencanae. Rencanae niku badhe tetep teng Surabaya. Napa balik teng daerah? Mboten. Mboten. Tetep teng Surabaya. Lah mbon pajeng golek tanah nang Surabaya, pitung kapling utawa pira didamel wong 7 kula Dewi butuh kula 5. Lek gak cukup sak kaplingan ya setengah kapling. Sing penting menjing-menjing gak sampai rame lek gak saiki diatur. Oh, nggih nggih nggih. Sebab wong niku kadang-kadang angel diatur lek gak wong baris. Nggih baris iku gampang. Niku Pak Ngerajo. Tenan iki Pak Ngerajo. Pol wis. Lha iki iso iki diremot nang kene. Iya, diremot nang kene iki, Pak. Oh, iki iso ngarep. Iso ngarep. Kita ngono karo Umi wis mantap. Eh, apa iki biasa iso diatur maneh. Gak sampe parah lah pokoknya wis. Ya, aman lah pokoknya, dites aman. Lek doane biasane penyakit itu ilang. Nggih. Nggih, ngelu ya ilang ngelune. Nggih. Loro mripat. Nek loro mripat, mripate ilang. Mateni. Lah malah mateni. Penyakite. Oh, penyakite sing ilang. Dadi niki pun enten sing nawar sampe sak monten niku wae. Nggih, rumit tapi. Durung di. Oh, dari di. Nah, sing pengin regane, inbox saja. Biasanya kan gak ketelan nang Facebook. Langsung hubungi nomor. Cakar langsung ae, soalnya tanpa makelar. Ya.
Tapi lu nota aku ya gak apa-apa ya. Ya lumayan lah, lihat aja ya oleng. Saat ini rumpung durung rame, terus bilang persen kok mau sampai sing oleh no. Lah aku gak apa-apa, aku lho gitu. Terus 200% zaman pek. Lu, 200%? Iya. Enak sampean, aku lho bambu. Kemarga kula anak yatim nggih 2,5% mawon. Iya. Lha kula dhewe di rumah beras mboten napa-napa. Kok melas ngono sih. Beras kencur. Nggih, dadi di apa disadin iki mengke mengke kula keliling anune. Nggih, sampean songo. Kok eh. Lha kok ndol kok. Kan kae iki delok kok apa terase anune. Seumpama niki di ding ditumbas lemah itu kate bangunan bangunan itu dibalik no maneh gurun yeah, tapi ingin kalau bangun itu mama sampean mau nggak dong lu benar nggak butuh bangunannya butuh lemah ya ini ada tengah kota lagi lemah nih darah kupas ini buat nenten lemah ya ini ngawang nih gini nenten nih cincor kah ini keluar berarti terlalu ini lemah itu sah pamping hati. Sakjane aku di duit dhewe ora atuku dhewe. Apik sale. Niki sak lukis-lukisane barang niki nggih disade. Waduh, lha lek upama sing nuku niki dari upama pemerintah Taman Jagat Budaya nggih ka oleh digawe metu wong tok. Tapi kapan tukune? Putu kuwi wis gedhe-gedhe. Oh, nggih. Dadi kowe ngapa ngoten ya? Nggih, terus. Kira sing ngoten nggih. Nggih, gak usah didol, Cak. Kayak ditukuan wae gawe cagar budaya. Dadi niki cek pancet. Nah lek sing nuku gegis, sak wong-wonge pancet lho. Dadi cagar budaya iki pancet iki. Nggih, tak pek gegis jambuk gegis. Asik lho iku. Asik ki opo lho ngawre. Bayane sing belum tuku tapi cagar telo pancet. Tapi memang apa iki omahe cocok ya cagar budaya. Baik iki pemerintah, Pemkot iki apa ono kertek atine ngono. Oh iyalah, legend. Iya, mangane. Dadi lek gecakan budaya iki kabeh iki gak dicuri. Lho ini semua bersejarah. Dipasangin iki sejarah ya ning. Iki pirang cicilan. Oh, lencari sejarah. Cari sejarah kuwi mesti cicilan. Sejarah kuwi kakek cicilan. Tapi jalan keluar ngeten kula ngelingan kali bojo kula. Lek kabeh lek rada abot apa salah situ enggak apa sing nomor 12 apa nomor 14 lek sing iki anu ya dibangunno kangge arek-arek tapi lek umpama kabeh anu ya enak kabeh. Oh, maksudnya sing penting ndang saged nata putu. Dadi rumah ini besar sekali nanti bisa keliling-keliling montok nggih. Dadi putune umi kare abane pun gede-gede nggih. Nggih. Paling cilik niku pun SMA. Sing cilik SMP. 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 Paling cilik wis SMP lho. Iki kuliah setunggal. Lho mari wis mantu maneh wis. Lho. Iki 5 omah dadi siji, ditumpuk ngene tapi. Oke. Kita kok iso ngene. Sebelah 4 gambar tapi. Nek kamare cukup patah kabeh 18. Cuma lang lek engko para para kawin nduk dhuwur, kawin nduk iringan terus ya apa ta. Nggih, nggih. Nggih, bener berarti ditata mulai sakniki. Jadi bagi teman-teman misalnya sing maklaran-maklaran monggo lagi kesempatan lho iki. Maklaran-maklaran. Wong kan ngono sih. Masalah harga langsung hubungan karo iki kali apa. Nggih. Lewat gigis. Ora apa-apa lho. Lewat aku tak terno mrene. Aku le bakso wis sawen. Oh, temen. Cepat temen iki. Tapi bakso wis 5 menit. Gak ngono. Pak Sul limang dino? Iya. Jamur kan? Jamur asli. Ini reman dia, ngomongin wapi ya jalan ini. Berarti lu keliling gitu kan ya? Enggak ya, aku ada delok-delok sekitarnya supaya BE ono penggemar Cak Kartolo sing soko Pak Dado pingin tuku omah iki. Monggo. Langsung. Heeh. Mboten napa-napa. Langsung ae. Dan malih kados tak naik pisan. Heeh. Oh nggih. Sane ni posisi ini nang gone tempat elit iki. Kupang Jaya. Kupang Jaya Indah. Di Kupang Jaya Indah. Kupang Jaya. Kupang Jaya sebelah kono. Aku tak usah. Nggih. Anu lho dekat tol. Nggih. Mboten banjir. Terus angin
angel digolek dip kolektor angel gitu ya. Lawange tau tau kupan wis kubut gampang kok lek gak wis ruprain kuwi. Oh mengke rencanae langsung tumbas napa tanah ombo dibangun rumah lek omah pun dadi iki agak cukup yo omah wis dadi lek gak cukup nggih tanah mawon kanggo lek perumahan nggih awis nggih. Iki rasane badhe napa sing ditawari klaster niku? Oh nggih nate badhe ditukar. Ditukar. Aku sik mboten cocok nggih. Tapi keluar Surabaya. Oh nggih sih masalah sing pengin apa ndak mau tukar guling. Mosok omah gedhe nemu tukar guling. Tapi gulinge lek cilik ya mau. Lek tapi guling enggak. Eh muter-muter iki delok dhisik ya. Oh, iki delok dhisik ya. Nah, Lur. Radio ndelok iki omahe Cak Kartolo. Peke sampean-sampean duwe rejeki iso tuku omah iki. Nah, iki ruang tamune iki. Ruang tamune iki ana wah. Luas nake-nake foto-fotone Cak Kartolo. Karo beberapa kanca-kanca seniman nih Cak Kartolo. Nah, saya kaya dewe nang buri, iki biasanya kaya syuting karo Cak Kartolo, studio Cak Kartolo. Iki ana musala. Nah, iki biasa tempat syuting. Tadi bongkar pasang, bongkar pasang. Kayak syuting nih, studio ini syuting. Okay. Timbang mana si Toto? Biasa ya orang nanggur nih. Channel. Di Padang. Garasi bisa cukup 3 mobil. Garasi cukup 3 mobil. Hah? Mengurang. Ya apa mobil sok ngadek gitu loh? Dua ini. Dua mobil. Dua empat. Dunia ini, oh nggih. Aku kuwatir anu. Mengke ditumbas Bill Gates iki. Iya. Ah ini lantai 2. Naik sini lantai 2. Ada 2 jalan. Ini lantai 2 di atas. Luasnya hampir sama saat itu tutup ngarep. Tinggal ditanya itu tiba-tiba dia jalur bonus foto. Nah ini pokoknya luas kabel lor ya. Jadi nek kepingin tuku omahe Cak Kartolo langsung hubungi nangone nomornya Cak Kartolo ya, nang Abah langsung, nang Umi langsung, gak ono perantara. Iya langsung langsung nomornya si kutok gak ono manis. Lek ono berarti penipuan. Iya. Oke lek gak langsung nang Umi berarti penipuan. Iku sing penting jane. Nek bingung nek ngate gunung e. Lah, oleh bonus gunung lho. Oleh gunung sawah. Sawah ono masjid, ono omah. Ono iki tapi mbok sapine nang ndi? Wis ditel. Oleh kali bareng. Oleh kali lho enak lur ya. Nek nerut telepone Umi, nek pengen nerut telepone Umi nonton episode dokter Kartolo jadi dokter. Itu telepone enak iku nang kono. Oh iya ta, iku asli ta iku. Asli. Wah, mari kene diteleponi wong. Wes payu omae. Takon tok. Takon. Takon tok niku. Nggih, kok nek wis nata kan lah iso gawe studio yang lebih. Nah, nggih, yang lebih bagus. Dene tengah kota, sertifikat terus wis pokoke akses kemana mana nggih. Sumur ada. Sumur ada. Listrik ada. Ya ono lah, lek gak ono ya apa ge oblek. Seturu wae gak ono. Nggih, enten nggih. Dadi gitu saja ya, arepe takok-takok langsung e komen nang ngisor engko langsung dijawab. Nomornya ada di Cakartalo jadi dokter. Nggih. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.